Dilanjut bisa? Bisa. Ana kurungan nggo adah apa? Ana kurungan nggo adah manuk. Manuk gedhe manuke sapa? Manuk gedhe manuke. Oh lambene. Oh iso. Manuk gedhe manuke Mas Akbar. Hei! Kayak tawuruh. Urung tau. Ya ora maksude, manuk ning gone omah kae Mas Akbar. Kutut, manuk kutut itu loh. Iya, domonge kok. Ah, ora. Manuke lho mbet didemek kloget ngono kae. Ngawur rek. Manuk ning kurungan. Heeh. Jenenge Sena. Tuh apa ya?